kan becik kuwi ya kanikmatan. Ora sandadaknya nyuwun wae Gusti wis peparing apa meneh dibarengi karo nyuwun. Ning aja mung cukup mandeg gone nyuwun. Ya. Gusti Allah kang Maha Welas lan Asih kuwi nitahke kowe lan aku ning donya iki supaya bebantu pakaryane Gusti Allah, tak ngono. Leres nek iki ora kok apa-apa nyagerke Gusti Allah ki ora. Mula Gusti paring perintah supaya budidaya lan ikhtiar ngono. Matur sembah nuwun awet panjenengan menika sampun ngemutaken jatah kula. Ana tamu. Tamu suka aduk saking pun di dokang mas suka sabrang saking sabrang Palembang lho menikah rak tebe sangat ya saking Palembang aduk napa kepingin manye suwa wonten yang kasunan ini kan muka perkara keri ini bagunya tak ambil ke luwe disik. Oh ngaduk tak ambil ke luwe disik arep tak gladhek ke wano karo Rama Sunan Ngampel mbok menem mengko karenan dadi putra yuswa to santri ning Ngampel nggih kados mekaten saya-saya Ngampel kuwi duwe anak prawan ya adiku dhewe ngono wis wancine omah-omah ngono ya nggih ya wis ning kene jajal tak tembung nih. Narak binarak binarak pesantren ning ngarep kono rame ya ning mburi kene rada sepi santri wis tak perintah supaya nyingkrih. Niku sing disawang menapa? Kok jempolamu utak-utik ngene apa? Jempolamu kok utak-utik? Lha nggih kula. Mripatmu terus kiyir-kiyir ki ning apa? Kula. Kula niki kliliban. Kiyir-kiyir niki mergo kliliban kok Kang Mas. Ganteng ya, Dok? Ganteng ya? Nggih. Bagus ya. Bagus Pak Suryan. Karo ndek nomku kira-kira. Pemaku senom. Bagus jenengan nanging kakah menika kan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nek iki ana sisa. Ya. Anu, nuwun sewu. Nduk. Aku tak manggil Rama Sunan Ngampel, sawetara tamu dijagongi ya. Oh, kados. Tak keparengake dadi wano. Ora ketang piye. Monggo yen wis rampung, nggonmu jejagongan, ning aja cedak-cedak mergo durung muhrim. Oh, ngaten. Ya. Monggo kabari pun kakak. Nggih. Terus kan rasa ngalamun aku ngerti wong tuwa aku tau dadi nom ngantos kating menggengen ah ana perkara wong wedok aku tau turah roh aku ana perkara